Sampun matur sembah nuwun. Sami-sami matur sembah nuwun. Oh, ora sida njaluk sangu ya alhamdulillah. Lah dalah, sida ora Apa piye? Iki apa iki? Heh? Aku koncone Mary. Nek do meri rasa Delok wis. kabeh. Ora iki tenan iki lho, iki lho, Mumpung iki. aku rong lingguh lho. Iza. Piye sida apa ora Mas? Sido. Sida. Sido. Ayo, endi Sido. Mas? Ayo Mas, endi Mas? Ya, medeni ya. Ya, terima kasih. Amplop tok. Jan, Mengamplop tok. Ora ya aku ki ora. Ora. Ana isine kuwi ngono Makasih padha ya, kuwi. Mas. Sami-sami. Jan. Niki wae enten melih lho niki. Ada tambahan lagi. Ora maksudnya wis iki. iki wis ya. Wis. Wis. Kok le sugeng dalu le niki Pak D request manikmu sik nyekar Mbak Agnesia. Tali asih 500 tak transfer rekening Mbak Agnesia digarap Sragenan le sampai jumpa 1 November ultah PKWL klasik ketiga. Nggih, siap saking Pak D Putra Dikari Gino Bolotiwo niki. Nggih. Pemanikmu itu tadi, Mas. Nggih, memanikmu niki Yang sik nyanyi Mbak Agnes. Mbak Agnes Oh, yang nggih. nyekar. Yang mana dulu niki? Sak menika memanikmu sisan wae. Oh nggih. nggih. Monggo Mbak Agnes. Agnes, Mbak Agnes. Nggih, niku. Sugeng dalu juga dalu. Mbak Agnes. Menika wau wonten pamundutan saking Pak Putra Dikari menika wau nyuwun memanikmu nggih Mas Kanjeng. Injih. Ngono manikmu. Kaya MC ngono lho Mbak, sampeyan iki lek ngomong. Lah iya. Langsung dipun pinangkani. Langsung mau dipun pinangkani. Memani. Memanikmu. Langsung kemawon nggih. Wih, nek langsung ki kepiye to? Mawi bawa. Ya ngagem bawa, pakai bawa no. Ingkang dawa napa cendak? Yang pendek, nggih. Tak tunggu seliramu rawuh jambak bingung gawe tangis tangis kang kebak dedonga mong sliramu kang
matur sembah nuwun memane. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Dek Lintang ngagem pun mriku riyen. Ya, Mas Nggih, Gading. niki enten nyidam sari, Nyidam sari, terus enten wau napa? Ayang-ayang wau. ayang-ayang kalih Yening Terus Tawang. nggih Yening Tawang Lintang Asmara. Iya. Ajeng sik pundi riyen? Napa yang nyidam sari dulu, bawa dulu terus nanti lanjut campur sari gitu? Manut. Yang rancak-rancak maksudnya? Nggih. Pripun? Nek bawane nyidam sari kula dereng ngapal ning pripun. Oh iya, mboten napa-napa. Langsung mawon pripun? Langsung nyidam sari Nggih. langgamipun? Nggih. Nggih. Langsung mawon diduetke napa mboten? Iya, no duet kali Oh, jenengan duet. no, Mas. Duet? Duet nggih, Pak, nggih. Nggih, Mas, duet no. Dah kula tak searching riyen nggih. Jangan. Dalam berdiri. Oh, nggih. Berarti jumeneng Mbak Lintang, jumeneng Oke, malih. nggih. Nah, niki pun ketemu niki. Sampun, Mas. Sampun. Nggih, langsung langgamipun nggih. Langsung Mas mawon. Gading dulu. Kula riyen Nggih. Oh nggih, saka Bonang rumiyin mboten apa-apa. nggih saking punang riyen. Banter tenan iki. Banter tenan, Luwih Mas. banter iki timbangane mau. Iki piro ya, Mas? 200 kecepatannya yo. Napasku entek. Nah, masa ya butuh Masalah. napas buatan no, Mas? Masa butuh napas buatan? Napas buatan ki kaya ngopo to? Iya, pakai oksigen. Ah iya nganggo oksigen. Terus lanjut mulai napa mboten? Lanjut no ya. Terakhir ini. Enten apa mulai to mau? Terus enten Yening Tawang, wong mengki gara-gara mawon niku. Terus enten Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara kuwi kudu ana kancane. Oh, Nggih to? berarti berdua. Berdua. Oh ya. Sama siapa Mas Gading? Nika pojok dhewe nika lho. Kok apa enggak? Bu Pras wae. Sip banget mulahan kok. Lagi Lintang Asmara Ibu. ben ora chattingan wae kan mau chattingan. Ngono kuwi chattingan karo sapa ya, Mas? Aku ya ora ya? ngerti ngono kuwi iki Kok chattingan kepo karo ya, Mas, sapa. ya? Ya Kok karo ketoke? penggemar no apa. Sugeng dalu Ibu. Nggih, sugeng dalu Mbak Lintang. Ampun Ibu, Dek. Lan apa? Mbah. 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 Sugeng Ojo, dalu. ojo mbak gak Pripun? ketok tuwa. Kan Pancen kita, kula gak kuangan kali jenengan ta, Ibu. kita seperti anak kembar. Nggih, tapi Kembar saking pundi to? jenengan Bu? sing apik, aku sing bosok. Alah nggih boten to, Bu. Oh, ya ning ya mesti do milih aku lho nok daripada kowe. Nggih. Heeh, tak Panjenengan tekonane. sik Milih sinten nggih? kinyis-kinyis ngene lho. Milih kula napa Mbak Lintang? Oh ya bener berarti. Bener jenengan. Ibu. Nek Ya milih bener, aku heeh. kleru nggih. Nggih, sehat nggih pun jenengan nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sen seger waras Nggih. nggih ternyata sik semangat. Panjenengan yuswane pinten Ibu? Kula Nggih. 17. Wah, Nggih. 17. Wis apa? Heeh. Saya 17 to. Oh 17. Wah, lah. Pundule saka swidak. Oh, nggih. Ya wis tuwa nok ora apa-apa sing penting. Alhamdulillah tasik. Alhamdulillah Nggih, tasik sehat. sehat awet timur jenengan. Nggih, sing penting isih kemayu. Ah, Jan, oh. kemayu saestu jenengan Bu. Kemayu, ah sing didol ning le kemayu no. Arek adol apa nek kaya mbokmu. Nggih, monggo. Apa ki Mas Gading? Lintang Asmara. Lintang Asmara Nggih. Ibu. Nggih. Lintang Asmara ki duet karo
Mas Gading lho. Lah nggih. Nggih, Mangke monggo, Mas. jenengan nggih nderek duwe. No kudu no. Ning Iya, iya, tengah-tengah ya Mas ya. Nggih. Cocok Kudu. weh. Yo. Ning ya kuwi aja kepencut tenan karo aku. Lah. Ora Ning nek sak lagu kepencut. wae. Heeh. Sampun Mas Ah, Gading. iki mau nggih matur Mbah Nun nggih. Nggih, matur Jeneng nuwun Melayu sangat tenan. Ibu. Pareng. Nggih. Pun nggih. Nggih. Ora pangerten. Ora aku ora arep pangerten kok aku kok. Nggih, sampun Mas Gading. Nggih menika. Mungkin niki tesih kirang Napa? yeneng tawang nggih. Oh nggih. Nggih kalih wau enten sik request sak-sake sing penting Mas Gading iso nggih. Mengke gampil dipinangkani Niku wonten ing gara-gara napa? gara-gara Nggih. nggih. Niki nggih. Soale wole limbukan niku gasik Nggih, jam Mas. setengah 11 pun limbukan. Iya. Dadose niki mengke di apa jenenge pamunduran sing dereng dipinangkani diteruske teng gara-gara mele Dik Iya, Lintang. iya Mas Gading. Nggih, mengke soalé niki nggih lakone niku dawa banget niki tesian Nggih. sak dawa-dawane niki. Nggih, Mengke. semangat Mas Gading yang Nggih, matur ganteng. sembah nuwun. Terima kasih Dek Lintang. Heeh. Nak, piye, Pak? Aja digugu ya wis bengok-bengok kuwi rasa digugu. Ora. Iki gandeng ya lakone isih dawa tur ya apa jenenge mau le limbukan mau ya rada gasik. Iya. Dadi ya iki neruske lakon sik mengko pamundutan sing durung dipinangkani diteruske dipinangkani ning gre-gre. Ning goro-goro. Heeh ning gara-gara mengko dipinangkani meneh. Diteruske sing durung dipinangkani. Iya mak ngono. Ayo saiki gak adewe neruske lakon sik. Iya mak ayo tak derekke. Tansah maramamoring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi sirim menteleng ing kalbu bambu kaning warana tarlen saking liep-leping aluyup pindha pasating sumbana sumusup ing rasa jati sinegek semanten ketika capok ingkang wonten lenggahing arga kutha Runggu Raden Anoman Yursi Mayangkara ngawi dhateng para kadang bae satema sami gembira diasih.
jroning praja mapan ing madyaning alaga kundang ing prawadya sawega pasara tambur miyang suling pepandhen taludak miya pandira kakandha mawarna pindha cala dyana sri kawuryan kadangku Anuman Mayangkara rene nggonku suwana ngersane yang adi panembahan Begawan Kesawa Sidi kepara rada adoh aku ya Begawan Mainaka bayuning gunung nungsum pawarta apa ingkang dadi dawuhe Sang Mahawiku aku Situ Banda bayuning gajah uga nyadung dawuh nadyan aku bayuning naga uga cumadung dawuh aku Garuda Mahambira bayuning kukila nungsum pawarta aku ya sowan kepara jagat nanging kurang wijang enggal dawuhna Hanuman kadangku bayu kabeh apa ingkang dadi krenteking ati awake dhewe kabeh wis tak aturke ana ngersane Sang Mahayogi ya panembahan Begawan Kesawa Sidi ya kuwi nggone awake dhewe nyuwun supaya dituntun ana marganing kasampurnan nanging manut dawuhe pengendikane iki pancen durung titi wancine para kadang bayu minta swarga merga isih akeh jejiban ingkang kudu disangkul ana ing marcapada iki melu ngisas angkara murka buji candala mula kadang bayu padha sabar dhisik lah bener sing dadi pandugaku awake dhewe pancen durung wancine yen nyuwun disampurnake apa maneh iki kadang bayu kaya durung jangkep merga kadang bayu iku ana 7 iki ingkang durung manunggal ya kuwi Raden Werkudara bayuning Kusuma dadi pangrasaku kaya isih gontang ya bener kuwi bisa akeh jeciban ingkang kudu disangkul melu ngewangi Werkudara kudu melu ngewangi Werkudara bayuning Kusuma nggone memayu hayuning bawana ngreksa kayuananing jagat raya ya Hanuman lah banjur piye sing dadi dawuhe Sang Mahawiku para kadang bayu malah iki mau Sang Mahawiku dawuh marang kadang bayu supaya mudhun ana lengkahe ngarga Kutha Runggu iki merga manut pengendikane Kutha Runggu kene bakal ketekan dayoh nanging dayoh iki mung bakal mbebudhek banyu bening para kadang bayu wis keparingan purba asisa supaya mbalekake utawa nrenggalani lan saka pandukaku tamu iki mesti ora mung ijen nanging nganti wadyabala gelar sepapan yen pancen mengkono prayogane ayo dipethuke wis ora sah kesuwen ayo enggal dipethuke sekirane gawe geger diadepi bareng-bareng.
sithik prawiring jurit majeng ing rananggana mingesaken sangkala titik Paman Haryo sampun mungka dhateng kula lan nganti Kurawa kanthi sikep gegamaning ayuda inggih nggih mapan menika inggih mundi dawuhipun anak Prabu Duryudana supados ngawat-awati tindak paduka anggir inggih matur nuwun malah menika sampun ngancik wonten lengkeng arga Kutha Runggu pramila niki mangke kula badhe minggahing pertapan Kutha Runggu manggi Begawan Kesawa Sidi badhe nyuwun pepakem Kutha Rama inggih menawi boten dipun paringaken prayogi pertapan dipun damel sungsang bawana balik kemawon nek perlu pertapan diobong kemawon inggih paman Kurawa supados tata-tata siagane ngayuda monggo minggahing pertapan inggih monggo ger Kartomarma kula wonten dawuh man ayo melu munggah ger nggih ngesaken dawuh paman monggo kula dherekaken Triku ngulung wangrempak urudha kula reka kiri rangono gawe gelar Paman Haryo nembe badhe minggahing pertapan niki malah wonten wujuding Wanara Seta nyegat lampah kula inggih nggih mboten namung wujuding kethek ning werna-werna. Nawa sajahe cantri pancen wujude kewan-kewan wan. Ning ya ana butane barang wae ning sajahe do isa tata jalma niku wan. Iya, Dur. Anggir karna prayogi dipun takoni mawon. Nggih, Paman. Mengko dhisik lagi wae arep munggah ana pertapan iki ana wujude kewan werna-werna malah sing ngarep dhewe iki wujude kethek putih. Ayo, yen pancen kowe padha bisa tata jalma
Lan yen pancen duwe jeneng gageng aku jagat Dewa Batara. Ngabari karo aku sak kanca sak gelemu dhewe. Nadyan aku kabeh wujude kewan nanging bisa tata jalma. Lah dalah. Bisa tata jalma yen ngono kowe duwe jeneng. Sapa aramu? Nadyan wujudku wanara. Nanging iki ora mung kethek sembarangan. Takon marang aku Raden Senggana Anoman. Aku Dedya Jajalureka, aku Gajah Situbanda. Lan sing mabur kae mau Garuda Mahambira. Nite saka agemanmu cara nalindra ratu ngendi sapa jejulukanmu? Ditepungke wae. Aku nata ing ngawangga Prabu Karna Basusena. Aku Patih Ngastina, ya iki Patih Harya Sengkuni. Oh. Ya aku wis tau krungu kondhangmu, aku wis tau ngerti kondhangmu. Ana parigawe apa dene padha tumeka ning Arga Kutarunggu kene? Anoman. Jaring pertapan Kutarunggu kene bakal mudhune Wahyu Pakemah Kutarama. Ingkang saiki diasta dening Begawan Kesawa Sidi. Lan mbok menawa kowe ingkang dadi cantrike dasar Keparanyata. Aku sak sedulur iki siswane Sang Mahayogi. Lah yen ngono, ayo kowe saiki sumingira. Aku bakal sak pejagong lawan Begawan Kesawa Sidi. Nyuwun wahyu Makutarama kuwi. Narpati Basukarna, piye? Aja gumampang, merga pepakem Makutarama kuwi ora sadengah diwedharake. Mongko tekadmu ing kene nganti wadyabala gelar sepapan, tegese kowe mung arep bebutek banyu bening. Apa meneh nganti Kurawa, mongko Kurawa wis kondhang ambek angkara murka. Mula kowe bali yo wae lah dalah. Gampange kowe ngalang-alangi Paman Harya. Kurawa mang dawuh nyingkirke kewan-kewan iki. Inggih, nggih. Kurawa, ayo do nyambut kae iki sing mangsulan kok mung wong siji ya. Kurawa, ayo do nyambut gawe lenggaske coklo kendarate niku. Wah iki gawean meneh. Awas tandak muter kowe.
Alummu. Biar. Biar. Pecah sirahmu. Jolke. Ayo, adu godo. Podra kowe. Waduh. Kurawa bubar maut mungsu Anoman. Ayo aku ya golek mungsu sing imbang. Kowe buta jajal raka ya? Ya aku Ditya Jajal Raka. Kowe sapa? Aku Raden Dursasana. Ayo mungsu karo aku ana sirah buta tanggo gatheng. Maju tak rimah-rimah untal marang kowe. Wah, rada medeni. Aduh. Ya.
Mas. Wut. Wut. Biar gue. Wah, edan buta kae ampun. Lintah. Wah. Ojo Indro. Waduh ngeteni. Oh. Terpus. Wah, rumpul modar ini. Wah. Waduh. Waduh, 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 kecian apa tadi? Waduh, wah, wah. Mati lah. Woi, wah. Waduh. Ya, padha kowe. Wah. Edan ora rubuh. Oh ya. Mutar kowe. Mati mutar. Ah. Waduh. Ah. Ah. Wah. Wah. Yan.
kepiye to iki? Pripun niki nggih? Jebul siswa-siswane Begawan Kesa Sidi nadyan wujude kewan-kewaning boten saged disangga enteng. Kurawa sampun bubar mawut. Prayoginipun pripun niki nggih? Paman. Salebeting sami Bandayuda niki wau kula miling-miling nyaketi pertapane Begawan Kesa Sidi. Lan cetha yen niki pepakem Makutha Rama mboten badhe dipun wedharaken. Lah nggih. Cetha mboten diparingki lajeng kersanipun kula ajeng nyolong laku golek lenane Begawan Kesa Sidi. Badhe kula lepasi senjata Kunta paman. Oh nggih prayogi sanget mrika nggih mang lepaske senjata Kunta. Dewa Bathara ing atas Narpati Basukarna kae satriya lan senopati nanging kok laku culika nglepaske gegaman mongko sing dituju sesembahanku Begawan Kesa Sidi yen ngono tak saute pusakane Karna kae. Pusaka kula senjata Kunta malah disaut Anoman pindha dipun lolose otot bebayu kula. Mongko menika pusaka ampuh paringanipun dewa paman. Aduh nggih. Lajeng kados pundi menapa mundur mawon paman? Kula mang dawuh mundur. Kula ten mriki mawon taunana windanana kula dereng ajeng wangsul. Yen dereng wangsul pusaka kula senjata Kunta.
Genti kang cinarita sarenging lampah ing sawetaning negari sing glawura wonten asramaning pendhita winastan Pertapan Desana kinarya pertapane sak raja pandhita peparap Begawan Wibisana karana sutaning galih kaya wis rumaos sungkan dateng eden-edening Marcapada labet kapegatan sing pepunden kang wis ngrumini nyuwarga ing Guruloka Surya Pantara Ratri Astining galih parikedah sumusul dhateng kamuksaning Sang Prabu Ramawijaya kaya mangkono sigra Amurwani kang pandulu sedyaning kayunarsa awegas hawa nafsu patang perkawis ingkang mapan ing angganing kocap dados sekala ana cahya mijil saking jagating Dyan Wibisana nanging ilanging cahya dadi wujud sipat titaing Bathara kaget kadurwekasan Sang Begawan Wibisana dadi jugar semedine Tata kadwisaya Indraksasara Maruta Bawana Gana Margana gawe jugar nggonku patrap semedi temah dadi gragapan rasaku iki kok ana sipating titaing Bathara kang mijil saka anggaku ana cahya patang perkara sapa kowe kula pun angkara kula menika yekti kadang paduka nunggil sajuka dhateng angga paduka mangku cahya abang pramila paduka gampil ndawaken deduka tuwin gampil kebranang menika awit saking pakarti kula kula ugi kadang paduka nunggil sajuka ing angga paduka nami kula pun Ludra mengku cahya ireng pramila paduka gadah raos luwe kepengin dahar ngunjuk menika wakarti kula dalah kula inggih kadang paduka nunggil sajiwa nami kula Sukarda mangku cahya kuning ning boten enten buta werna kuning saentene nggih ngaten niki pramila paduka gadah pepinginan ngadi sarira ngadi busana remen ulah asmara menika saking makarti kula nadyan kula ugi kadang paduka mengku cahya seta nami kula pun Nuraga
pramila paduka gadah musik tumindak suci remen olah manembah jati. Oh, dadi kowe kabeh kadangku caturwarna. Kula ninggih dosang peremban. Wit brol mijil wonten ing Madyapada kula kadang menika sampun nunggil sajiwa kalian angga paduka. Nanging kenging menapa wekdal mangke paduka bengkas. Kenging menapa paduka tega dateng kula. Kadangku caturwarna. Ora teges aku tega marang kowe kabeh. Nanging pancen kalenggan iki kowe kabeh kudu oncat saka anggap. Krana aku bakal nggayuh sampurnaning urip. Mula aja nganti padha ngrendheting sediaku kudu tak bengkas. Aduh, yen mekaten kula sedaya nyuwun dipun sampurnaken babar pisan peremban. Wih lah dalah. Yen aku kudu nyampurnake kowe kabeh, aku ora iso. Nanging ana dalan kang prayoga kanggo kowe kabeh. Mlaku wong ngerengetan bener. Mengko yen ketemu satriya bagus ngaku satriya Madukara kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka. Kowe kabeh padha njaluka sampurna. Lan tak lilani supaya manitis marang satriya iku. Oh inggih, matur sembah nuwun sanget. Yen ngaten sewang-sewangan nyuwun pamit peremban nyuwun pamit ingkang padha surti ing ati-ati.